guys, aku mau ke pasar. Kalian ikut aku ke pasar yuk. Iki OTW. Iki lho mas, apa nama iki mas? Juragan apa iki? Nyecak tau apa iku mang anak angkringan baru. Aku mau ke pasar, mau belanja, mau buat kolak. Aku nanti mau buat takjil kolak. Aku pengen takjil kolak. Aku gak ditukokno ndek ayang. Wis ngono ae yang kok tak ndei aku ning pasar tuku opo ae. Wis kalian tunggulah videoku. Tunggulah kalian videoku. Anak ibu-ibu di belakang. Wis ngono ae, bye-bye. Aku iki wis nyampe pasar yo. Ya, pasarnya rame kan? Pasarnya rame sekali kawan pagi ini. Macet. Ayang macet. Ayang macet ayang. Tuh. Wong-wong ledrakan tau pada macet-macet. Guys, gak iso guys. Macet. Sabar, macet ini dia lagi macet-macetan di pasar. Aku paling benci di pasar ya mesti macet-macetan. Apa sih di pasar ada pedai gomel bunyi ini? Kenapa enggak diparkir di depan? Mari ngono kita jalan kaki ya, budayakan jalan kaki. Nah aku kira ke warungnya Mbak Lucy. Yang ya. Kita mau belanja, karo belanja apa? Ikuti kita aja. Iku lho guys, aku belanja di warung kini. Intinya aku belanja di kini biasa. Iki langgaran bosoku. Belanja aku iki ibuke sing tak belanjani di kini lengkap sekali kawan. Ting ki akeh sing belanja. Lengkap guys nek ini. Ting wis ngono ae ya. Guys, HP-nya sekarang saya pegang. Kita nunggu Rizka belanja di toko nih. Bu Lucy, langganan kita di pasar. Shalalalala. Ini guys, penampilan gambar barang dagangan Bu Lucy lek tekan jopo. Kita langsung bisa setan, mana Pak Jokir. Iku apa iki jenenge gosokan cuci piring. Iku ya ono sing titip stroberi bungkusan guys. Pinggire kerupuk terus nang jero kono barang kalire karek milih karek ngomong. Jaluke apa ono kabeh, insyaallah ono kabeh guys nang kono guys. Gak ketok guys, ketutupan wong guys. Kita beralih ke toko di sebelahnya. Ono sing dodol jual jelatren bakso. Terus mari ngono naket-naketan frozenan. Iku barang dagangan iku bapak ya sing dodolan. Biasanya Rizka kadang-kadang itu penang kene. Golek frozenan kayak sate-satean bakaran. Ono sebelah iku ono si dodol buah. Nah, iku dodol semongko. Asyik buka didik, jos. Nah itu guys, Rizka ketok mana guys. Mari kita ke besar. Ayo kelakuan Rizka lek blojon mesti ngono. Helm gak dicepot, helm digawe ae. Udah dadi Power Ranger putih palingnya. Helmnya unyu-unyu guys. Angry Bird, helmnya Angry Bird. Kok masih bojone Bu Lucy ku mang sing tas lewat ketok ngedoli mang ae kok bojone Bu Lucy. Wis gini guys, ngenteni Rizka antri
Blonjo sawen-wen. Aku lungguh nang dhuwur sepeda motor. Ben apa? Ben gak ditarik parkir. Asoy, hahaha. Iku polusi guys, kita kudungan ping rada burem. Kudung ping rada burem iku jenenge polusi cek tas iku nang ngarep Rizka. Gue Rizka mang blonjo apa ya? Jarene lek gak salah blonjo gula, ambek blonjo kopi. Loh, nasi tuku frozen guys. Tinggal milih nek tuku frozen. Nang ngarep ngono akeh. Lengkap. Guys, Rizka wis mari blonjone. Dia beli kenaikan. Kalau saya aku beli kenaikan di mana? Beli kenaikan di sana. Diskon wis. Masya Allah. Gak usah ngomong. Aku kan gak nganu cok nganu. Ya deke nang ngisor iku mulu, nang ngisor awak. Wes, seru wis seru. Iya. Nah, wis nang. Iku. Pak kenaikannya pinten? Naikin 8.000 saboro. Ketuku sithik gak oleh ta? Separuh. Iya, separuh. 4.000. Iya. Rp4.000. Oke, terima kasih. Bos, sudah selesai bos. Mau pakai kamera belakang? Iya. Gak pakai kamera depan? Kak, cek ketokno aku tuku. Saya tak masih iki. Iki apa? Rame guys, wis ngono ae ketemu mulih, bye bye. Iki aku wis ate pulang, mang wis belanja. Mang wis belanja. Belanjane Mbak Lucy ku memang adalah langgananku belanja. Lah aku setiap pagi ku belanjain dek kuno. Gak di mana-mana. Soalnya dek kuno ku murah. Pas habis itu aku kan langganan dek kuno. Nanti kan aku sering di KI diskon. Nek gak ngono sering di KI Jumat Berkah. Mbak Lucy ke bawah Apple. Ya. Ada anak blembeng. Aku pernah ya. Hapusan blimbing. Rasanya jarene legi bae kok wecut koyo janjine manis mantanmu. Nah, pulang. Di sini pasar karo pokoke iki aku sate mulih aku wis blonjo. Kok mari ngene aku ate nekokno rokoke Mas Sandro. Kuatin kok rokoke Mas Sandro. Habis iku aku di rumah tidur. Kok ngeleves sore ae ya. Ngeleves sore ae gak usah ya mini. Nah mini sing nonton sidik. Nah, iku mang ana dodolan rombengan guys. Oke wes ngono ae ya. Aku te pulang. Bye bye.